jumpa dan jumpa lagi dengan KTM Animals, YouTuber amatir tapi gak bikin khawatir. Nah, kawan, kali ini ada di Lamongan, kawan, ya. Kali ini dalam acara Reptil Battle. Nah, ini ada gathering akbar Lamongan. Satwa kebesar Lamongan di Kelumpulono kene. Baru jadi Lamongan berapa gelap? 453, guys. Masap, kita akan jalan-jalan di sini. Kita lihat situasinya seperti apa. Cekidot. Oke kawan, kali ini ada di Lamongan ya kawan ya, memperingati hari jadi Lamongan yang ke-453. Nah, ini ada gathering akbar dan juga kontes reptil juga ya kawan ya. Wis mulai teko kabeh, iki ana kucing, cah piturte musang, yo ana cah kobra, cah mual, yo teko Marvel, yo teko lho Alos, teko kabeh guys, komunitas kewan sak Lamongan tumplek blek no kene kabeh, megilan tenan guys, lho kabeh teko lho. Pokoknya enggak kewan kabeh lu jos tenan, pokoknya kewannya jos kabeh lu asik kucing bareng itu kok lu wapi api kucingnya guys. Langsung kita lihat, mantap lu, ini komunitas kucing no Lamongan, ini musang guys lu, musang bulan, ono musang pandan lu, cocok gawe iku guys, sapa jenenge acara ngene iki, kumpul-kumpul lho, cemual teko kabeh. Pokoke kumpul-kumpul nok kene aman, kabeh aman kabeh guys pokoke. Ah, wasi-wasi karo keluarga dijak. Lah ngono guys, santai nok kene, ndelok nyabik, ndelok ula, ndelok kucing, ndelok musang, ndelok pitik, ndelok manuk doro sak piturte klebu kabeh nok kene iki gathering lo iguana. Sangare guys. Megilan tenan iki. Megilan tenan lo kok wis to sawangar ngene kok. Kok jan tenan megilan kok. Kita lihat lagi lo nok musang. Musang iki black. Potong Lombok, musang Lombok guys lo. Mantap lu, ono geko barang guys, pokoknya tumplek blek no kene lu, ono sing go garangan ki Mas Udin go garangan lah, kayak Mustafa go nyabe yono, kayak bujuku go anak. Mantap. Kabeh tumplek blek no kene kabeh, pokoknya komunitas kewan sak Lamongan megilan tenan guys, raukur pokoknya kewan-kewan ini megilan kabeh, rana sing ora kabeh jinak, kabeh kena dihandle guys. Jadi pengunjung iku iso iku guys, iso interaksi langsung karo kewan-kewane, soalnya kan jinak. Nah, nek koyo ngene iki engko ana kontese guys. Nah, mantap guys, persiapan guys. Oke, ana iguana nih, wis jan magilan, ana kura-kura barang. Anakku iso oleh jajan gratis kok guys, iki guys ono sosis, ono susu, ono opo ae guys. Oh, iki ayam-ayam guys lho. Mantap, iki sangar-sangar pitik guys lho. Ulune iso ngene yo, api-api yo. Mbah opo jenise iki aku ora patek paham guys. Tapi ono tulisane kok guys lho. Ono tulisane lho, asih mantap megilan. Pokoke iki wilayah ayam kok ono wilayah iku barang manuk doro, barang pokoke jenis-jenis sing ayam sing unik-unik iki guys. Pokoke ayam hias iki sing jerene luarang dhewe guys iki. Lah iki dorone guys, lucu-lucu guys. Lho ono sing koyo gondoken barang lu. Iki ora gondoken guys, trai jenis dorone hias guys. Lha sih sikile ono lari guys, lucune ngene guys lu. Mripate ra ketok lu. Mantap, kita lihat terus. Lah iki ono jembele nang gone cucuke. Mantap, iki ono sing sangar guys, kimo nanti iki sing biasa ndur kipas. Nah iki lho guys sing sangar guys. Lho, raket opo guys? Lho, apike ngene guys. Megilan tenan dorone iki. Mantap. Nah, wis oke guys. Koyo ngono ae keseruanku dino iki nang Lamongan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.